Shalom, lari-lari kelas kalih. Nggih, kepanggih malih kalih Miss Resi. Sakniki lari-lari badhe sinau bab nyritakake dongeng. Nggih. Cara nyritakake dongeng niku wonten 3 lari-lari. Nggih, dibuka LKS kaca sekawan dosa 3. Halaman 43. Nomor setunggal. Ngrungokake utawa maca dongeng kasebut kanthi teliti. Sing kepindho, gatekno perangan-perangan kang wigati sajroné dongeng. Sing ketelu, nyritakake isine dongeng nganggo basamu dhewe. Nggih. Nyritakake dongeng niku supaya gampang dimangerteni, ditindakake nganggo piranti. Kayata sing pertama nganggo gambar, buku utawa boneka. Nggih, sakniki rungokno dongeng kang diceritakake Miss Resi nggih. Kethek lan bulus. Ana kethek lan bulus sing urip ing alas. Kethek duweni sifat kang ora becik. Kethek iku kekancan karo bulus amarga yen lelungan kethek bisa numpak ing gegere bulus. Sanajan mengkono kelakuane kethek, ananging bulus ora tau lara ati. Bulus iku nuruti wae apa omonge kethek. Yen ing dalan nemu wit kang awuh wae, kethek banjur menek kanthi prigel. Dene bulus dikongkon ngenteni ing ngisor wit. Sawise wetenge wareg, kethek banjur kelingan marang bulus sing ngenteni ing ngisor wit. Mung woh-wohan bosok lan kulit-kulit sing dibuang mudhun karo ngomong, "Weh, bulus, buahe ning dhuwur mung kari sing bosok wis dipangan lawa. Pangan wae kanggo kowe." Sakwijining dina teka mangsa ketiga dawa. Wit-witan ing alas padha alung lan ora ana woh-wohane. Kethek lan bulus ngiyup ana ing sak ngisore wit cedhak kali. Kethek ngawiti omongan, "Bulus, apa kang kudu dilakoni kanggo ngadepi mangsa ketiga iki?" Bulus ora bisa jawab amarga bulus ora bisa mikir abot. Kethek terus ngomong, "Ayo, awake dhewe nandur wit gedang." "Aku sarujuk," jawab bulus. "Awake dhewe nunggu ing pinggir kali." Mangsa udan akeh menungsa padha mbuang wine gedang menyang kali. Mengko yen ana sing kentir, awake dhewe jupuk. Sedina muput padha ing pinggir kali. Banjur oleh wit gedang sing kentir. "Bulus, cepet kowe nglangi." "Jupukan wit sing kentir kae." "Yen nglangi kuwi jagoku," jawab bulus kanthi gumedhe. Wit gedang siji mbok siji diklumpukake. Sawise cukup akeh, banjur padha ditandur. Wit gedang banjur dibagi loro kanggo kethek lan bulus. Kethek karep ngakali bulus. Wit sisih dhuwur dijupuk kethek lan ngisor diwenehke kanggo bulus. Kethek ngerti yen gedang kuwi uwohe mesti ana ing sisih dhuwur. Sakwise rampung anggone nandur wit gedang, mangsa udan teka. Wit-witan alas padha uwoh. Sakwise pirang-pirang wulan, wit gedange uwoh. Kethek lan bulus ngunduh gedange. Tanpa pikir dawa, kethek lan bulus mangkat menyang kebon sing ditanduri wit gedang biyen kae. Tekan panggon sing dituju, bulus katon goyang-guyu amarga wis uwoh. Beda karo kethek, dheweke malah nangis. Mergane wit gedang kang ditandur dheweke babar blas ora urip apa meneh uwoh. Kethek nuli nyedaki bulus. Karepe arep jaluk gedange bulus. Janjane bulus rada anyel karo kethek. Nalika kelingan tumindake kethek marang dheweke, Bulus ora tegel nyawang kethek.
Banjur Bulus menehi gedhang kanggo kethek. Syarate kethek ora oleh mbaleni tumindake kang ala marang Bulus. Kethek sarujuk karo omongane Bulus. Nuli kekarone padha mangan gedhang bebarengan. Niku wau cerita dongeng napa lare-lare? Fabel. Fabel niku napa? Cerita kewan. Sakwise ngrungokke dongeng wau, sakniki wangsulana pitakon ing ngisor iki adhedhasar dongeng ing dhuwur mau. Ana ing LKS kaca 48. Lare-lare saged nggarap wonten LKS, mangke difoto nggih, dikirim wonten Google Drive. Cekap semanten sinau kalian Miss Resi. Semangat, Gusti berkahi.